Salaman mana kok sampai tenan? Belakang itu cuman ya, enggak? Iya. Oh, iya terus. Kalau sengitan kan? Pakai tak sengitan. Jelas sama transaksi. Jelas transaksi gelap itu. Ayo. Jelas itu positif itu. Wah, transaksi sengitan ni. Arbanan, mas. Ding mana tu? Malam tu. Poro. Poro. Sepi dah. Ini sura. Ah, wanita sura. Harus nonton. Calonnya kamu nih. Jalannya kamu nih. Ngawur. Ngawur itu. Oh, wedok. Ngawur itu. Ali tekan soro. Jalannya kamu nih enggak jetel berarti. Gul gul. Kau ni, kiumiku cukur-cukur sama ni. Cukur-cukur lah, pung fakta ini. Kau lecibang rumah mana? Rek lagu ni mau promo kan? Main konjek. Gee gee. Mana dah lah, bang? Hambut. Gee. Cukur nak menang sama. Pulas. Gumbul lah. Budi. Nama. Cane. Budi. Singgah itu sama itu. Gendang ni, ni aku titip kolo ini. Oh, kepala harga sih. Harga siapa ini? Mandala. Boleh lu cak ya, boleh. Boleh ini. Boleh ini. Boleh ini. Boleh ini. Boleh ini. Boleh ini. Baik pak, kisi wong kene. Sopo? Wong duwe aku, aku lho kan. Lho, karep ngono Gus, ana mbamu kan kon. Iya. Karo aku. Aku kudu ngerti silsilahe masih akeh itu ya, Mas. Karo gak dijuduhi kok. Mari juga kan wis mangan to, mangan to ae. Yo wis. Lho. Jangan mangan ya. Ngono kate ibu Indomie rong piring ngono. Iki mah. Iya. Ono kok gak pulang gak nyampe. Iwang lu sutri yo wis ana aku. Monggo. Pun Mas. Nggih. Sampe nangani gak kesu keliru Mas. Monggo. Pun. Kali tawani ya. Bagus. Eh, pendol enggak plek enak pendol ya. Enak tapi kok karet. Iya, iku pendol pendol masakan niku iku pabrik. Enak sih. Mane? Iya. Le. Iya. Ayo. Pernah nih dua, tebel nih, nyalain cek. Eh, ayo terno Mas Syarif. Ayolah. Aku ya isi. Ayo tak terno, tak syuting sih. Mama males. Oh, sih, ini kulit istin. Berapa? Dua tahun yang lalu. Si ayah pas jodoh-jodohan nih, sepi. Pas covid, sing ketul-ketul kancang nih. Sama nyari kodaan nih, tempo. Terus ayahnya di sini terus mau problem itu saya tadi. Dicepno. Ini terus diukur dan colon. Pas itu sepi, betul yang lalu kan sepi-sepi nih gini. Ini cuma terima servisan, pinggir buka ini. Servis Surabaya. Mulai buka cari pinter. Iya. Isok mangan. Buka, cari pinter. Karena kadang tak minake mas. Iya. Isok mangan tu ya. Nek kaya iki apa ya? Saya omong kok Samsung. Aduh ya. Ngomong ya bu elektro kok dilakono gene robot. Robot? Iya gene kok. Jurusan robot. Eh. Karo kabutan abu ya. Lah nggih robot to kan? Iya. Gawe iki. Anak buah. Saya enak ngomong robot, Mas. Paling cuma GKI solar tok wis mari. Oh, gak kade kusung-kusung arek-arek ya. Tapi sakno. Robotnya gak bisa jauh ngomong guys. Gak bisa lah guys. Banyak lokasi ini gak nyayap ini robotnya. Ya pokoknya di perintah guys. Memburu kesalahan kamu terus diwantar. Eh kadung cepok ini guys. Ayo.
Ayo mlaku-mlaku rono, Gus. Ngarep. Napa? Ya jare golek mie kacauan. Ono nang pinggir masjidmu. Mau atau masjid? Aduh. Kali yo kacau. Ya ora. Dia tuh bagus sih, rada iku berhasil. Iya tuh. Iya. Apa? Dia tuh rada berhasil. Potongnya tambah cilik kan lu. Nggak usah sih gue beda nih. Biasa SL ya, kelas SL. Ini Ramayana apa BSS ini? Kakaro? Oh, nek ini BSS. Saiki MGR profesional. Sound system. Stipe. MGR nggak pok macul jadi. Kenapa? Iya, Novi. Klaten, Mbak Novi melok klaten. Lah, kamu melok berarti jalanmu? Kak. Oh, siji. Lu enggak melok kan? Mboten, lu nang opo moro melok, Bos? Ya iku lamayane dikongkon melok. Dari Novi ya, film ada nek sopo iki meneh main. Oh. Soro sampean, Bos. Soro. Nonton nantar ki iku ya. Kan 300 ya. 300. Oh, 300 ditumpuk dukure langsung dikek ngene kayu. 26. Iya. Kok ya ngawur ya. Sing nyupir Samsung agak-agak terkene. Mumbul. Enggak, sing nang bruto blayu tapi kok. Kan mung telu-telunge itu dukure 60. Masih mewah. Oh, dukure re. Iya, Sherman niku, Bos. Re. Enggak yo, Mas Lua. Oh, Evan Ori. Wah, yo viral, Bos. Iya, jane ngono yo. Oh, iya. Yo kuat. Nek munggah yo ndang. Bangin dio mulat. Oh, gak munggah ya. Gudang itu. Enggak, cuma dikai ngene pangkon yo. Heeh. Munggah tanaman. Kamu saya. Kami ikut iki lho. Kami ikut nang dadu lah, nang kapal. Pos ini ikut. Enggak iku kiranah sing jalu. Lah yo, tapi lek sok ojo, pos iki iki lho. Sampean menangani. Ono kan wonten speaker ya anu. Kira apa? Sherman, sub Sherman itu ono apa? Untuk gudang padaan. Sherman itu papat ono ori, sing ori ini. Ori. Ya. Yo ngai iku mang cukup. Iku ni. EAW ndukuran EAW lu ruwe cukup, Bos. Ya, nang kono lah ono EAW ya. EAW papat. Iya, ono oh, papat ta? Kalau loro, Bos. Papat ngono tuwek sapa sampean? Loro. Tak duwi 10 juta kok oleh. Nah, orang itu punya rambut. Ini padi rambut rambut kok tak kena ya. Rambut rambut separuh. Kocok kaya. Kan ini kena gitu, terlalu puluh. Kocok kaya kancani ya. Iya. Kancani siapa, Gus? Kancani Arif. Arif iki. Oh, Arif ta? Arif, lu kan ngomong kok. Yo, kok iki iki bae. Eh. Dek aku dhewe. Ah, aku kubur aja, Pak. Nek drama aku mati. Drama mati titik gak tuku. Tapi ngono ngomongi iku. Gak tuku rokok arek-arek lho, Pak Sute. Arek-arek iki turutan. Eh, karo. Zaman iku aku gak nang ngono yo, Ali. Zaman megak-megak. Iya. Tak pikir sintuku iku Arif. Kok nah sintuku drama kok? Limited edition. Limited edition iki. Yo tak tukono pinggir omah kon, Bos. Oh drama apa? Drama bebel. Drama iki sing iri nang omah iki. Nek sing ijo iku aku sing nukokno, nek sing ijo. Mosok positif dibati. Lele. Nambah masak. Iya lah, kayak tukur rokok rek. Tapi kuman kamu kuman nih kak, ngarep-ngarep. Kaya ega kaya, lali aku. Lali aku naik iku, naik si oleh iku Yuliani aku tak kuman nih. Teman. Musisi ni mangan kapur. Sana kapan nih? Orang itu juga cinta kamu, aku ulang ke kamar. Rodok.
lemes iki. Matro. Oh. Bapakne sapa? Uap rene ta, Gus? Kapan? Selasa. Ngopo rene? Kak ndelok jenset. Oh. Jenset sapi Slawi. Kapi A, tapi mereke di. Sik. Uap nawari sampean. Mesine apa dene ya, Nek? Ya asli Dino. Dino mesine Dino. Dino rambutane murah ya. Ya, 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 apa, Pak? Kemparan di kena Ramayana. Terus temen, Pak. Cece yo. Yo cece yo. Mari kemari pot Cece ya. Aku lekat pian kok, tapi lali kok karo gini. Lali suku yang harus sama. Masuk. Oke. Kau angkring kan bos ya? Lo. Los Ramayana. Thank you.
Oh, duluri Bapak sampean. Mbok Mbok Pasri, rumen niku Mbok kula Pasri namine. Paling duduk ka wong niku. Yakub niku bapak niku dulure mbahku. Dheweke iki danemono, soal iki saya di atas. Rumen iki kabeh. Soale Yakub iki dulure Cetaji. Cetaji. Terus marang di Siti. Ya. Wis sik yang mriki saya. Niku pokoke pabrik bir niku lho. Pabrik bir Surabaya. Bir Cermin, kembali ke wajahnya. Atrep, arah ini mulai aneh atrep sih. Ini kukulau, kukulau beri gini, kukulau sih. Nanti beri gini sampai? Nanti Jokowi itu. Jokowi. Aji, kawin kali bujuk kukulau ini, kukulau beri gini. Kali, bapak, ibu kukulau beri gini. Ini kali bujuk kukulau, calon ini bujuk kukulau. Keep on tipping.